Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa ahabbahu wa walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'dahu. Kang tansah kula hormati, kula mulyakaken sedaya para alim, para ulama, para kiai, guru-guru, takmir masjid, pengurus majelis. Kang kula hormati para sepuh, para rawuh hadirin hadirat Bapak Ibu, jamaah kajian kitab Riyadhus Shalihin, Majelis Taklim Nurul Qalbi, Cahaya Hati, ugi pamirsa TV ingkang dipun mulyakaken Allah SWT. Sepindah Bapak Ibu, monggo sami ngaturaken raos syukur kula panjenengan dhateng ngarsa dalem Allah. Bilih ngantos hari Ahad menika kula panjenengan tasih diparingi kesehatan, diparingi kesempatan, dipun paringi kemauan, ugi sampun tinakdir kula panjenengan saged lenggah wonten majelis menika sak perlu netepi istiqomah ngaji maos kitab Riyadhus Shalihin dawuh-dawuhipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi panjenengan medal saking griya ngantos mangken bangsul kados napa ingkang sampun dijanji Rasulullah SAW oleh ganjarane jihad fi sabilillah. Mugi-mugi thalabul ilmi niki dipun paringi ikhlas kalian Allah Subhanahu wa taala. Metu saking Masjid Nurul Qalbi, Masjid Raudhatul Amin niki mangke kondisine dosa kula panjenengan sampun disepuro ka Gusti Allah. Dosane tiyang sepah, dosane anak bojo, mugi-mugi sampun dipun pangapunten ka Gusti Allah, panjenengan dijoli panjang umur, dijoli sehat nggih, dipun ijoli barokah rizki, barokah ilmu, barokah amal, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin hadirat, ngelanjutaken kajian kula panjenengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam halaman 186 203, hadis ke 186, halamane 203, hadis ke 186. Saderengipun monggo dipun bangsuli malih hadis saderenge 185, dawuhipun Kanjeng Nabi, ittaqudz zulma fa innadz zulma dzulumatun yaumal qiyamah. Hati-hati jenengan ojo kemalan nglakoni barang sing zalim. Sampun dalem jelasaken, baik itu zalim kepada Gusti Allah, tegese dosa. Dosa sing paling gede jenenge syirik, nyekutokaken Gusti Allah, iku zalim nang Gusti Allah jenenge. Maido Gusti Allah iku ya zalim. Ya napa maido Gusti Allah? Ya ngersolani urip niku jenenge ngilokno Allah taala. Nggih. Nelongso, gelo, ngersula, sambat. Nah iku dosa hadirin. Sebab niku zalim dateng Gusti Allah. Padha kalih muni ngene, ya Allah jenengan kok mboten becus ngurus kula. Padha mbek iku. Tiang sambat niku padha mawon kalih muni ngono, upama diketokno omongane nggih. Sebab niku jamaah Nurul Qalbi prai wis leren sing jenenge sambat curhat ngersula.
Wis gak penak kabeh iki sak donya. Wis. Sak donya gak penak. Mangkakno dianakno 1000 banteng iki cek hiburan. Cek rodok-rodok lali. Semoga-moga gak kalap. Nggih. Lah kula jenengan namung sawang sinau. Mek pun diterus-terusaken penak ya uripe sampean ya. Uripku kok ngene. Nah, mboten pareng niku zalim hadirin. Dosa gedhe butuh dosa cilik ngoten niku anggere sampean. Ya. Soalnya jenengan iki wong ngaji, nah nek wong gak ngaji sing diarani dosa gedhe iku nyolong, zina, ngono-ngono ku. Wong umum. Nah nek ahli ilmu kados panjenengan iki sing diarani dosa gedhe niku ngersula. Sak ben minggu lungguh ndek masjid minimal iku. Gorong majelis-majelis jenengan lintune. Ya. Eman-eman. Aja ngersula pun ditlateni mawon dilungkas. Halo? Nah nggih ta ngono. Ndelok rupane wis sembojong-sembojong iki ya wis dilungkas. Ana senden sembojong. Aja zalim. Eman-eman dosa gedhe. Al Imam Abdul Hasan Asyadzili nate dipun lapori kali jamaah, kula niki tukang duduk kuburan yi. Imam Abdul Hasan Asyadzili. Sinten niku wali kutub Abdul Hasan Asyadzili. Ngadah murid jenenge Abdul Abbas Al-Mursi, duwe murid nah jenenge Ibnu Athaillah Askandari. Abdul Hasan Asyadzili tiyang Maroko ngriko. Gurune ya ndek Maroko kono jenenge Kiai Abdus Salam Al-Masisi. Duwe guru neh padha mbek aku jenenge Abu Madian Al-Ghauth. Wali kutub. Niku Abdul Hasan Asyadzili di aturi kali murid iki kula niki tukang duduk kuburan pun 1000 kuburan punjul kula duduk-duduk niku. Ya. Nah nek kula hitung niku 1000 iku mau mayit niku pun ngalih kiblate. Halo. Diduduk niku wajahe wis gak ngadep. Saman besok nak mujur ngalor wajahe didepno nandi? Heeh, depno nang kiblat. Niki jare sing duduk-duduk niki kula nemoni niku kok wis ngalih. Nggih mbok ngadep ngetan, mbok ngadep ngulon, mbok ngadep ngalor. Wis pokoke jenenge tengkorake iku mang wis gak karu-karuan. Diaturaken dhateng Al Imam Abdul Hasan Asyadzili. Dawuhipun Imam Abdul Hasan ya apa? Iya, iku wong-wong sing biyen senengane ngersula. Halo? Ya apa sampean? Sik dilanjutno ngersula napa prei? Prei. Pegatan ngersula iku pegat. Halo? Sing ana bismillah alhamdulillah alhamdulillah. Ya Allah kula njenengan wuruki syukur. Donya niku isine akeh ana sing elek ana sing apik. Lah nek sampean wasna sing elek ya ngali ya wasna sing apik. Halo? Ngono carane. Ojo diterusno elek ngene ngono. Bojo iku wateke akeh, ya si nomor 1 cerewet, nomor 2 beneh. Niku sing diwasno aja cerewete ngono. Beneh. Dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Dawuh kanjeng Nabi. Pinter Rasulullah niki ngono. Ya mesti ae jenenge wong ya mesti ana kekurangane, ana elek-eleke. Mek aja ngendreng ndek kono kok bahas ae. Apa meneh kok dadekno donga ya Allah sampean ubah. Nek kene ana sing sik ndonga bojone berubah. Halo?
Apa meneh watek wis ora iso berubah niku. Mek sampeyan mawon berubah. Halo. Aja diwasno sing elek terus. Kalau dia tidak suka dengan satu sikapnya, satu wataknya, pasti dia suka dengan wataknya yang lain. Maka no dirapi. Biyen diuber-uber iku sing ketok apa nih? Nah iya, dipenggak dulure gak kena. Lah saiki kok ketok elek tok, berarti sampean sing bermasalah. Halo? Nggih napa mboten? Aja diwasno sing elek tok ya ditutupi wis. Ngwasno anake nggih ngoten, areke mbethik tapi areke iki lho beneh, areke iki sopan. Diwasno sopane, disyukur-syukuri digedhek-gedhekno. Sing diiku sing dibahas sing dicerita-critakno masalah anakku beneh alhamdulillah. Nek gak ana sing didelok apa-apane ya anakku sehat alhamdulillah. Ndahne lek lara ngeluh lara. Lah gak mulai-mulai ya buktine berarti sehat, gak mulai-mulai iku kan. Sampeyan lek anakmu ndek omah terus ya bingung. Nggih napa mboten? Latihan kersane mboten sambat mboten ngersula. Sebab ngersula niku napa wau kula aturi umpama dirupakno omongan niku gak patut. Padha mbek muni ya Allah sampean kok mboten becus ngurus kula lho padha mbek ngono hadirin dosa niku jenenge zalim. Mboten bosan-bosan kula ngemutaken masalah niki sebab tiyang niku nggene ngersula dawuh Gusti Allah gawan bayi gak cocok kaya ngeten niku gawan bayi khuliqal insanu halu'a. Diciptakanlah manusia ini dalam keadaan penuh keluh kesah. Dan jenengan katuran munggah derajate soalnya wis ngaji. Lah lek isih sambat ae padha mbek menungso liyane sing umum iku gak ngaji. Nah eman-eman ta, nah wis suwe ta niki ngajine oleh separo punjul iki wis ganti kitab barang. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi ditulungi Gusti Allah. Nek donya sampean donga ya Allah, donya kula kepengin berubah sing apik-apik tok ya gak iso yo. Wong ndek donya kok. Padha mbek ngene iki donga ya Allah kula mboten kepengin padang peteng mawon ngono gak iso. Encene digawe padang ambek peteng. Nggih. Jenengan donga ya Allah kula nyuwun waras tok. Moh loro ya gak iso kok nyimut ale nyambut gawe ya Allah kalau nyuwun bathi tok moh rugi ya gak iso ya ngono ku ki sunnahe alam iki jagate sik ngene lha lek sampean kepengin ganti halo jenengan kepengin sing penak tok iku ngacungo cek ndang didusi ambek wong-wong ngalih gen lek sik ndek kene gak iso ya napa ngalih napa ndek kene sik nah lek sik ndek kene sik nggih kudu telaten sabar syukur prai ngersula wis buyar wis mugi-mugi ditulungi karo Gusti Allah. Sampeyan gawe turu ngono lek gak penak wis turu kok tangi-tangi wis rada-rada lali. Halo? Sampeyan kok sik iso turu berarti durung nemen. Halo? Apa? Sumpeke lorone iku mang durung nemen. Sik iso turu kok berarti aman. Nggih. Ndek neraka iku besok gak iso turu. Lah ndek neraka kok turu. Saking nemene siksa gak iso turu. Pokoke sik iso turu berarti aman. Nggih. Pun ngeten mawon.
Fa inna dzulma dzulumatun yaumal qiyamah. Iku zalim nomor 1 zalim nang Gusti Allah. Zalim nomor 2 zalim nang awake dhewe. Aja mula sara awake sampean. Iku jenenge zalim nang awake dhewe. Nyambut gawe kok sampai 24 jam non-stop. Iku zalim nang awake dhewe. Ya sampean ya kudu turu. Halo? Istirahat ya ono wae nyambut gawe wae ngono. Dawuh Rasulullah sallallahu ono hae awake sampean mboten pareng. Ya wayahe bantengan ya bantengan. Nggih. Nglencer ya nglencer. Wae selawatan ya. Nggih. Pokok mboten pareng kalap. Halo? Kalap niku napa? Uteke waras iki digawe gak waras mboten pareng. Dosa ya gedhe. Soale niki anugerah terbesar Gusti Allah. Dikai urip iki jenenge wujud. Nomor 2 dikai sadar iki wujud. Iki kenikmatan gedhe. Nggih. Urip jembleger niki jenenge ijad. Napa? Ijad digawe urip. Lah jenengan sadar niku jenenge imdad. Ijad kalih imdad. Ya wujud ya sadar. Sadar iki mau kena digoleki pangeran, digaeling pangeran. Nah nek petik mentok iku mek wujud areke gak sadar. Lembu, mendo, ya mek tangi turu mek ngono tok wis. Gak ono ceritane wedhus istighosahan. Soale gak sadar, gak iso goleki Gusti. Nah iku bedane. Lah lek jenengan iki manungsa dipun paringi nikmat Gusti Allah gak mek diwujudno, jenengan niku iso kenal Gusti. Zalim nang wong liya, iki neh nang awake dhewe gak oleh apa meneh? Jenengan mboten pareng zalim nang awake dhewe, apa meneh nang wong liya. Iku ngono dzulumatun yaumal qiyamah, iku dadi peteng-petenge dalan besok dina kiamat. Aja itaku iku berarti ngati-ngati ya sira. Nah nek ngati-ngati iku berarti kena diatur, kena ditata, kena dikendhalekno. Sajana kate mabuk gak wis wurung gak sidone kena dikendhalekno jenenge. Nek ana perintah napa ngati-ngati ya. Wattaqusyuhha, ati-ati lho ana sifat jenenge syuh. Syuh niku medhit, kekir, bakhil. Niku wujude nggih, kekir, bakhil, pelit niku wujude. Tapi sing asli bonggole niku jenenge syuh. Syuh niku napa? Nggih, ndek jerone nafsu di kalih Gusti Allah dikai asyuh. Asyuh niku sifat kemelekan. Eman ndek jero iku mau. Kitekku. Wa uhdiratil anfusus syuh. Ten Quran disebutaken. Dan memang di dalam diri manusia itu ada watek gawan bayi rata sak masjid Nurul Qalbikin duwe kabeh jenenge bahane medhit iku ana sak masjid iki. Halo? Mek ana sing ngendhalekno, ana sing gak, sing medhit ditutno dituruti medhite ku mau. Lah medhit niku napa maksude? Ya masalah donya, iki donyaku iki ngono. Moh metu, dadi tambah dina tambah ngrekoti donya, tambah nyengkerem donya. Niki medhit
jenenge. Niku bahaya. Ibarat wit iku mau oyote terus nyakot-nyakot ngono nang donya. Lah iku lek wayahe mati lara Bu. Wong mati ku ngeculno donya mati niku. Tiang mati nu tangane mesti buka ngene. Sama delok. Tiang mati niku. Lah lek bayi lahir mesti iki. Niku kena digawe ibarat, tiga isyarat. Sama najane urip ndek donya ya wajar nek kedonyan. Tapi aja terus. Halo? Ya anak-anak sampai remaja ngono. Iku nek kena umpama diparuh wis sing separuh donya, sing separuh akhirat ngono. Nek wis umure 40 iku wis dianggap separuh. Halo? 40 tahun iku mau pomone golek donya. Iku wong sing normal iki. Engko nek wis 40 munggah, berarti wis kudu ngecul-ngeculno. Hadirin. Soalnya jenengan iku mboten namung raga sing sifate materi. Jenengan iku ana roh sing sifate non materi, bukan materi. Materi niku napa? Sing kena dicekel, kena diutik, kena diukur, kena ditimbang, itu jenenge materi. Yo awake sampean iki. Ya. Tapi nek sing materi iku dilu engkas kedaluwarsa. Halo? Nek umure 80 tahun, nah, iku mau jenenge imbang. Iku munggah gunung 40 tahun, terus mudhun gunung 40 tahun iku 80 wis. Kadang-kadang gurung sampai 80 wis out dari udara wis. Lah iki kok sampai umure 70 kok sik katene ngerintis penggawean. Iki lar gawe hadir. Wis wayahe ninggal-ninggalno kok sik katene nggih. Napa sebab sampean niku mari ngono? Guduk iku jenengan guduk sing materi, materimu kedaluwarsa, wis mara diutik iku mau wenang yu mau njegehi tekae. Cak ngono disuwurung-surung ora kenek, wis mara didusi mbek wong-wong buak wis ngono. Iku jenenge materine sampeyan. Halo? Lalek sampean sik ngelumpuk-ngelumpukno konoan, gak rungan sampean tinggal diguyu-guyu malaikat Israil. Ya napa oleh guyu malaikat Israil? Aku kemekelen, ana wong iku pesen sepatu, lek pesen gawean awet 5 tahun ya, Cak, ngono. Padahal wonge wis ndek pinggire sapa? Malaikat Israil ndek pinggire, wonge pesen sepatu tahan. Malaikat Israel kemekelen. Lah iku kok sepatune sapa sing gawe? Nate mboten jenengan kula critani niki, nggih. Kan malaikat Israel ditangleti. Sama niku malaikat sing kereng bagian cabut-cabut nyawa. Sakwene yahono yaene njabuti nyawane wong tau mboten nemoni barang sing lucu. Jare malaikat Israel ya iku lucu, aku tahu kudu guyu. Aku wis jajari wong kate tak cabut nyawane dadakno wonge kok pesen sepatu sing tahan. Hai. Kudu guyu malaikat Israel mari ngono lah. Cuman lek mati sepatuan apa mboten? Jadi rugi nek sampean niku wis wayahe kok terus sik materi ae lho. Wis wayahe ditinggal-tinggalno. Nggih. Lah ngono ku napa? Syuh niku medit kedonyan, nah, kemelekan. Iki tekku ngono. Lah iku watese kok. Wis diwingi wis dipasang patok-patokan iku tekku.
Ngono. Halo? Gak apa-apa ngoten niku wong ngancane wong kok, ngancane materi. Tapi aja kabeh, aja diterus-terusno. Eling. Nah, soalnya sampean kudu mentok. Lek mentok gak iso eling. Nggih napa mboten? Sampean lebih berharga dari itu. Sampean mari kelangan barang ya ora usah susah nemen-nemen. Sampean elingo asline ngono, iku kudu teke sampean. Oh ya wis. Wong ngancane gak duwe apa-apa. Iku jenenge wonge terus eling terus muni astagfirullahaladzim. Duwe ilang astagfirullahaladzim. Ngancane gak melok duwe iku apa? Ngono. Bojone ilang. Ya iku ya isine donya, ya jarno wis ngono golek maneh. Lek sik koper. Sik koper. Wakeh sing wis mboten purun niku akeh. Bu mboten anu rabi mboten Gus, sampun cukup Gus ngono. Kaya kuapok ngono lho wong iku. Ya sak karepe sampean. Nek lek gak rapi ganjarane titik. Halo? Bapak Ibu, nggih. Para rondo, para duda. Sampeyan lek mboten rapi ganjaranmu sithik. Napa soale uripmu damang. Halo? Nggih, ora patek akeh pikiran. Nah lek rapi iku pikirane akeh, ngelu. Gak lanang gak wedok padha wae, padha ngempete. Niku ganjaran hadirin ibadah. Sebab nikulah Kanjeng Nabi ngaturi an-nikahu sunnati, nikahiku maksudnya napa? Ibadah nggih zaman. Jare sapa nikah terus enak gelinuk-gelinuk ora ana. Ngelu Kanjeng Nabi mikirno bojo-bojo iku. Halo? Nggih. Ngelu Kanjeng Nabi mikirno bojo-bojo niku nggih. Garwa-garwa sampai mlebu surat At-Tolak, surat At-Tahrim nyeritakno garwa-garwane Kanjeng Nabi. Akeh bojone. Sing iki bolone Aisyah, Hafsah, ngono iku. Sing kono Sofia, ngono. Drama-draman, ngono. Kanjeng Nabi, aduh ya. Nggih hadirin. Lah tapi ngelune iku sing nggarai ibadah. Halo? Sik wonten sing kepingin bojone berubah? Lho lek berubah sesuai keinginane sampean gak sida oleh ganjaran. Ya wis ngono kuwi wis sampean telateni ganjaran. Nggih. Ya apa jare Gus Yayan, engko wonge mati-mati heeh jarno wis. Wes. Napa niki bahas syuh nih. Kemilian, nggih. Lah niku nafsu hadirin. Niku kudu dibuak-buak, kudu diperangi. Asline abot aku ngetokno iki bismillahirrahmanirrahim. Gak apa-apa wis menelak oleh neh lek sik urip ngono dimantokno. Halo? Saman tambah-tambahi, saman ndang mulai. Wis aku tak golek celengan gawe mati wis ngono. Latihan niku jenenge memerangi nafsu. Niku siji sing ya padha-padha ngetokno, tapi sing sijine ngene. Aku tak ngetokno 1 juta, engko dadi 7 juta. Lah lek aku asok 2 juta dadi 14, 3 juta dadi 21. Beda napa sami napa? Beda. Sing siji ngeculno donya, lah lek sing siji tambah geragas donya.
Sampeyan sing endi biasane lek sedekah? Mari sedekah terus mugi-mugi diganti gosok sing kuwatah. Ya wis gak apa-apa, mek kudu munggah kelas lho nggih kula elingno. Sampeyan kudu siap-siap, aja ngono terus. Sedekah kok ngono terus. Napa? Ngekei tapi arep-arep nerima. Ngekei titik arep-arep akeh ini mboten pareng. Iku nafsune pancet berarti gak mumbul, gak munggah. Wala tamnun tastakthir, ten Quran disebutaken. Dan jangan kamu memberi dengan berharap akan mendapat lebih banyak. Oh nak wis nang ngaji niku nek diterusno iku ngono. Lah lek gak diterusno ya pancet ae ket biyen ya ngono sedekah. Wis mugi-mugi diganti Gusti Allah langkung kathah, langkung barokah. Amin. Halo. Ya napa ngeten iki? Tambah sedekah tibake tambah geragas donya, tambah kepuwingin tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh. Mboten niki wayahe ngecul-ngeculno, guduk wayahe nambah akeh-akehan. Paham mboten? Kadang-kadang ditulungi Gusti Allah sampean ngeculno donya iku, marang ngono sampean gak oleh apa-apa, iki kolesterol, iki darah tinggi, iki asam urat. Munyer ndek meja iku mang njoko ora, njoko ora. Iku jenenge oleh pitulungane Gusti. Dikon ngeculno donya titik-titik. Waduh nek ndase wedhus iku ya enak. Iku materi, dikon ngeculno, tapi aku kok cekot-cekot ngene malih gak sida. Paham mboten? Sing jenenge keripik melinjo iku masyaallah enake ora karo-karuan. Pamane tipis lek goreng dikek uyah-uyah titik ngono ku. Ya. Tapi eling cekot-cekot wurung nggih napa mboten? Iku jenenge ditulungi Gusti Allah ninggalno donya. Sakjane ya sik kepingin menek wit munggah gunung sik kepingin. Tapi sikile deglok wis. Iya kan. Iku jenenge jenengan ditulungi pangeran ninggalno donya. Bu. Heeh. Saman kok lak ana waktune apa gawe klambi apa-apa ora pantes. Werna sing ngopo digawe kok sik pancet. Biyen padahal fashion show biyen iki. Apa fashion show? Sing jenenge klambi ku guduk meke abang, jadi jenenge ana abang marun, ana abang breh, ana abang ngono wis jenenge abang iku macem-maceme abang ana kabeh. Lemari ku nggih. Telu ku sik kurang lemari ku ngono. Lah iku lek klambine werna iku jilbabe ya kudu iku jilbab iku lek dikelompokno iso dikolup jarene. Sapa iki Umi? Saking akeh wernane jilbabe. Nggih napa mboten? Niku materi napa sanes? Materi. Lah iku engko sampean gawe sing werna apa ae gak patek cocok. Dikencengno mengsle ae, Bu. Ngono ku ditulungi Gusti. Lah wis uduk ayahe wis. Engko mara sampean seneng sing polos-polos ngono marawan. Halo? Dikai kembangan iku tambah medeni. Sampean ngoco iku lho wedi-wedi dhewe. Halo? Akhirnya seneng sing polos ngono. Suwe-suwe ambek wong-wong dibungkus sing polos temenan. Gak ono jahitane wis. Ya iku sing paling pantes. Ngene lho Pak.
Sakjane seneng otomotif, seneng mobil-mobil, tapi mara mripate sama dige blereng-blereng. Ya apa iku? Ya mosok kate numpak Lamborghini wong ora patek ketok. Akhire ya wis ngono. Sembarang wis ngono dicul-cul nang donya. Niku ditulungi Gusti. Paham mboten? Lah sadurunge ngono ku nek iso nek kepengin ibadah mumpung sik sehat sampean cul-culno iku sing ganjarane gedhe. Lah lek wis gak doyan apa-apa terus wis aku mbote iki ae sampean monggo-monggo iki gak patek ana ganjarane hadirin. Wong wis sekarat jare Kanjeng Nabi hatta idza balagatil hulqum engko nek wis teko kerongkongan kene qala nggih hadza li fulan wa hadza li fulan kok kekno ya mesti ae wong wis ora doyan wis ora kelar apa-apa wis nyawane iku wis anjak gulu ya mesti ae dikekekno iki wis gak patek ana ganjarane. Lah kapan nek ana ganjarane anta tasaddaq wa anta sahihun syahih sampean sedekah nalika sik sehat sik eman sik meditika iku jenenge syuh iki iku ganjarane gedhe sampean sedekah nek sik eman-eman iku ganjaran di sedekah sing paling gedhe ganjarane sapa wong miskin soalé wonge gak duwe niku wasiate kiai kula kok nek awakmu gak duwe dhuwit ya iku wayahe sedekah iku soalé bijine gedhe. Nah nek sampean ngenteni duwe miliaran ya ngetokno dhuwit ya piur tapi gak krasa ndek ati gak ana abot-abote iku lak sing nrimo sing seneng nggih napa mboten tapi sampean gak abot blas wong gak kalong kok duit 1 triliun kok sedekah 1 juta iku 000, halo tapi nek duitmu mek 100.000 koyone sedina mek 100.000 terus belanjani bojo 50.000 berarti iku wis 50% menafkahkan hartanya di jalan Allah. Mara gurungku anake njaluk cilok jajan 10.000 berarti 60%. Sekarang bisa atau tidak? Kalau punya uang 1 miliar, sedekah 60%. 600 juta, iso tak gak? Blegedes. Paling akeh 2 juta, 3 juta, itu pirang persen? Paham mboten? Lah sing berlaku ndek agama iki persen. Makane zakat itu nggawe persen. 2,5%. Nah ngono lek tani 5%. Nah nek banyune gratis 10%. Ngene zakat niku. Jadi tambah sugih iku tambah titik ganjarane. Lah lek gak kepingin titik ya sesuaikan. Lah nyesuaikan niku abot, Bu. Nyesuaikan itu enggak sampean nyesuaikan dengan harta maksudnya ya napa Gus maksudnya menyesuaikan ya sama niku nek banyak ya ndoke kudu ndok banyak lah lek gemek iku ndok poyo lah manuk gemek kok dikongkon ngendok banyak ya dobo paham betul ya ora iso manuk gemek manuk poyo nggih dikongkon ngendok kosok wang sule ono banyak kok ndoke alah lek kepingin sakniki kula kei bayangan sampean lek nggadah mendo 40 niki zakate situ wedhus itu niku nek wedhuse pira ndi Pak Samsul wedhus sing ternake sing ternak iku nek manak sak ben 40 dikekno situ niku zakat kudu ben Ramadan gak ono hubungane ambek Ramadan iki hubungane ambek jumlahe wedhus paham mboten zakat iki gak ono hubungane ambek Ramadan sing hubungan Ramadan mek zakat fitrah mawon
Nek zakat mal buka toko di wulan Maulud ya engko zakate wulan Maulud. Nek bukae ruah ya zakate ngetoknone ruah. Haul 1 tahun. Zakat tani gak ana hubungane ambek Ramadan. Pokok sak ben panen zakat. Nek sampun nisab. Setahun panen ping 2 ya zakate. Nek sing pegawe ya sak ben gajian. Padha ambek zakat profesi, padha ambek tani, sak ben gajian dilongi 2,5%. Sapa iku? Ya iku wong sing saiki sebab regane emas niki 1 juta. Pira sakniki? 2 juta, nggih. Sakniki berarti setahun saulan gajine kudu 14 juta punjul titik. Sekitar 15 juta iku baru jenengan wajib zakat. Nah nek sampean gajine UMR ya entekno lho apa dizakati barang. Halo? Paham nggih? Lho tapi kudu ngaji cek ro, aku wajib zakat tak gak ngono. Soalnya ana wong bayarane 1 miliar sak wulan niku. Sampeyan tahu krungu ta nggih wingi? 1 miliar punjul sak wulan, masyaallah. Ngono ku sik kurang sak wulan niku. Nggih. Hadirin hadirat. Kudu Nah nek wedhuse 40 kudu ditokno siji. Iki gampang ngetokno siji wedhus 40 niku. Tapi nek wedhuse wis dadi 400 sampean kudu ngetokno wedhus ngetokno wedhus 10 iku angel hadirin. Lah lek dadi 4.000 kaya sak labah wedhuse 4.000. Berarti kudu ngetokno 400. Iki mulai nyekel kalkulator iki wis. Iki wedhus siji 2,5 juta. Oh, no wis mulai ngitung iki. Ngene. 2,5 juta. Kudu ditokno 400. Oh iki. Waduh. 1 miliar punjul hadirin. Ngene iki wis mulai moh wis nglakoni agama. Berarti tambah sugih tambah enteng napa tambah abot? Abot. Ya apa? Dadi sik kepengin sugih napa mboten? Sik kepengin. Ya iku ancene wong Nurul Qalbi pinter. Sak miliar ditokno apa meneh wonge wis wedhuse 4.000 iku mau wis winter bisnis wis iku. Waduh iku lek dhuwit 1 miliar lek diunyerno dadi ngono wis tambah abot hadirin nggih sampean. Dadi dhuwitmu titik iku asline ngono pitulungan. Halo. Dhuwite titik pitulungane Gusti Allah cek sedekah yang jenengan niku nilainya besar. Nek masalah medhite iku padha, soalé wong iku ngono. Nggih. Dadi nek sedekah aja ngenteni sugih, keliru. Iku pitulungane pangeran kok ngono. Ya mumpung gak duwe tambahan sedekah. Pun hati-hati syuh nek jero ati fa inna syuha ahlaka man kana qablakum. Sebab kedonyan syuh niki wau nggih. Terjemahane sing pas iki apa ora patek genah syuh niku pokoke ya kikir, bakhil, pelit. Ana wong pelit iku saking nemene padahal duweke wong liya iku lho pelit. Nggih. Ana kancane sedekah 10 juta ngono ku yo sedekah 10 juta padahal duweke sapa iku duweke wong sing medhit sapa iki nemen iki nemen lah sifat sing medhit niku wau nafsu kepemilikan posesif. Nah nek basane arek kuliah saiki terhadap harta dunianya iku ngono nggarai ngerusak wong-wong sing sadurunge jenengan biyen malih paten-patenan sebabe watek iki mang watek tekku iki mang gak ono ngalang-alai wong nek kabeh wong nuruti tekku. Halo? Bahaya iki
Nggarai napa? Safaku dima'ahum, saling bunuh membunuh, wastahallau maharimahum, terus dadi ngalalno sing haram. Kula terusno titik mang wis kadung disebut hadis ke 186. Soalnya nggih sak nada iki sak meh padha ya. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dipun ariwataken saking Sayyiduna Abdurrahman bin Sakhar, wadanane celukane bapake kucing Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Sayyiduna Abdurrahman bin Sakhar ceriyos anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bilih jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala nate ndawuhaken, la tu'addunnal huquqa ila ahliha, jenengan nglampahi amanah arupi maringaken hak marang sing berhak. Iku titipane wong ya sampean terno, sampean sing diamanahi, tur sampean ya gelem ya, nek wis kadung muni ya berarti dadi tugase jenengan, amanah iku. Nggih. Berarti kudu budal ngeterno, udan panas bledek gak ngurus. Iki jenenge amanah. Kula ngajak jenengan donga niku wau. Saben ngaji mugi-mugi kula jenengan ditambahi dikandel-kandeli sifat amanahe. Amin. Dadi wong amanah mboten gampang nggih. Niku watake para nabi, sifate nabi-nabi para rasul. Nggih. Napa? Siddiq, amanah, tabligh, fatona. Nggih. Amanah sifate nabi. Kana nabi kok apa jenenge slendro nih, masalah mboten wonten. Nabi ku selalu ahli amanah. Nah nek sampean kepingin dadi penerus nabi ya kudu nggawa watak-watak ini ki wau. Kepingin digolongno golongan ini ku ya kudu mantes-mantesno. Yang kate dadi penerus nabi utawa kepingin mlebu surga bareng para nabi ya nyolong ae. Dititipi hilang, dipeseni ngelali, ora patek serius. Jenengan nek mboten sanggup mawon, gak cakku sepurane ngono. Aja diterima terus. Lek iso ngomong iso, nah nek mboten njaluk sepurane. Aku gak iso, lho ngono penak. Aja dadi wong wis iya tibake gak ono. Lah iki ngrusak tatanan iki. Jenenge la tu'addunnal huquqa ila ahliha. Jenengan balekno hak marang sing duwe, nggih. Bayar napa niki? Hak marang wong sing duwe yaumal qiyamah, dina kiamat. Besok saiki utawa dina kiamat besok ngono maksude. Nek gak sampean lakoni saiki ya meneh berarti sampean mesti bakal nglakoni. Sampeyan nek duwe utang nyaur, nyilih balekno. Halo? Balek gak sampean balekno saiki mesti sampean bakal balekno iku dina kiamat. Iku maksudnya Rasulullah SAW. Lah balekno dina kiamat iku lho sampean balekno gawe apa? Wong mati ku mau diudani ya, gak nggawa apa-apa arek mati ku mang. Nggawa mek situk ya iku mal ya iku. Sing digawe mbayar wong iku engko. Lah amale iku sak pira? Wong digesangu dhewe durung. Ana wong niku mangke ana wong diarani muflis kali rasa wong bangkrut. Apa? Mati nggawa amal akeh sembayange, akeh sedekah akeh.
mati sak gunung-gunung ganjarane. Barang ndek kono sing nagih ya akeh. Qad syatama hadza, biyen uripe senengane ngilokno wong iko, ngilokno wong iki, wa akala mala hadza, nyelatu kono nyelatu kene, kabeh nuntut kabeh. Akhire terus pundi? Ya amale sing akeh sak gunung iku mau digawe bayari tagihan-tagihan ndek kono, beresi ndek kono. Gak iso berlari. Muga-muga sak Nurul Qalbi niki ugi pemirsa TV sing ningali nggih. Ndonga dhateng Gusti Allah muga-muga kula jenengan mati kondisine bebas hak adami. Amin ya rabbal alamin. Aja arep-arep disauri anake, ya lek anake gelem nyauri. Halo? Mugi-mugi kula jenengan wafat dalam keadaan bebas hutang, bebas tanggungan, bebas dari hak-hak adami yang lain. Cak penak melampaui kula jenengan mangke ora keserimpetan. Wis apa carane Gusti Allah maringi dalan kula jenengan nggih. Saestu niku kudu ndonga hadirin. Mboten sembarangan masalah niki. Sebab pasti kamu akan membayar tanggungan-tanggunganmu dina kiamat. Lha kok dina kiamat? Sebab gurung dibayar nok donya. Nah iki. Hatta yuqada lisyatil jalha minasyatil qarna. Dawuhe Gusti Allah melalui lisan Rasulullah, sampai besok iku lho ana wedhus utawa menda sing jalha sing duwe sungu nagih jalha niku gak duwe sungu nggih, nagih saking wedhus sing duwe sungu. Maksudnya napa? Biyen ndek donya iki sing duwe sungu nuabluki apa jenenge lek ngarani nombruk. Kok nabluk iku lak petik nggih. Nubruk nggih. Duwe sungu terus nubruk sing gak duwe sungu. Kira-kira menang sing endi? Lah gak duwe sungu ya numbruk ya kurang loro. Lah iku besok dina kiamat sing gak duwe sungu iku engko nagih bales. Lho ya apa iki? Padahal iku kewan. Gak duwe kesadaran. Tapi Gusti Allah iku maha adil. Beresi engko mbek Gusti Allah sing gak duwe sungu biyen saiki digawe duwe sungu di akhirat. Lah sing biyen duwe sungu wis saiki tumbruken ngono. Mara mblawayu arek iku mang sing duwe sungu. Ayo ngono mblawayu. Kapok kon ngono. Wis lunas ngono. Bapak Ibu hadirin, nek wis lunas ngono ya apa? Disebul ambek Gusti Allah. Ilang wis. Buyar. Gak ono ceritane mendo mlebu swarga gak ono. Paham? Nek wis adil-adilan wis beres, dihilangkanlah itu semua. Halo? Nah, iki mangko sing kepengin ngaji dina iki titik, nggih. Jam pira sih niki? Diterusno titik napa wis ae? Titik nggih. 10 menit. Nah. Kok cik perhitungane. Bapak Ibu, surga niku guduk akhir perjalanan. Sama nak kepengin tamal bu surga nggih? Nggih padha kula ya ngono. Mugi-mugi keturutan. Amin ya rabbal alamin. Tapi itu bukan intinya. Kudu iku tujuane. Tujuane niku kepanggihan Gusti Allah. Terus melok Gusti Allah. Nek wis melok Gusti Allah berarti sampean besok
gak iso entek, gak iso buyar terus kaya dene teruse Gusti Allah. Gak ono pertanyaan sampai kapan ngono, gak ono wis. Lah lek neraka surga iku ono entek-entekane, masih jarene abadi. Halo? Mlebu surga selama-lamanya. Ngono ku sampai kapan? Ya sampai Gusti Allah mblenger wis. Wis cukup. Engko nek wis cukup disebul hilang hadirin. Yang tersisa hanya satu, yaitu Allah. Kullu syai'in halikun illa wajhahu. Semuanya binasa. Masih surga ya binasa, berarti rusak. Sing pancet sapa? Mek situ yaiku Gusti Allah. Jadi Gusti Allah itu mari lega nyiksa sing ndek neraka-neraka terus buyar wis. Gak ono terusane wis, entek ceritane tamat riwayate wis. Ngono. Termasuk sing ndek surga-surga buyar wis mari. Surgane dhewe entek wis iku. Sing sisa mek situk yaiku Allah. Paham mboten? Lah jenengan kula niku duwe pengarepan, duwe permintaan. Nggih, napa? Duwe cita-cita. Muga-muga dipundhut Gusti Allah iso balik nang Gusti Allah. Jenenge iki innalillahi wa inna ilaihi. Kudu balik nang swarga, hadirin. Balik nang swarga ya buyar sampean. Tapi nek balik iku nang Gusti Allah, ya wis berarti kumpul Allah maneh. Lah pokok kumpul Allah iya. Saiki sampean sik disebul Gusti Allah nyawane jenengan niku. Nggih. Disebul pisah ambek Gusti Allah sampean. Dikon goleki pangerane. Ngon sembahyang kongon golek dalan. Cek iso mule. Engko nek wis mule kok iso nyatu kali Allah Subhanahu wa taala berarti bakale sak lawas-lawase kanikmatan. Itulah nikmat tertinggi yang melebihi surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham napa mboten? Nek pun nate to ngaji, nyawane sampean niku teko endi? Nggih, ngono. Lah iku kok karepe cek balik nang Allah. Lah lek balik nang Allah aman. Berarti gak iso buyar, gak padha ambek nyawane pitik. Gak padha ambek nyawane lembu. Lah lek nyawane lembu iku gak ono sadar-sadare, gak ono pangerane. Ya mek tasbih ngono mawon, tapi gak ono kesadarane. Sehingga itu nanti semua ciptaan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya satu yang tidak hancur, yaitu Gusti Allah. Faham betul ini? Muga-muga sampeyan niku mboten namung mlebu swarga. Nggih, jenengan iso bangsul nang Gusti Allah. Faham betul? Lah bangsule jenengan kula nang Gusti Allah iku gak iso nek mboten liwat Rasulullah. Itu yang dinamakan syafaat yang paling tinggi. Akhirnya sampean gak iso mati wis ya padha ambek Gusti Allah melok Allah taala. Lah lek isih ndek surga buyar, ndek neraka buyar. Kapan buyare? Ya nek Gusti Allah ngersakaken. Nah berhubung gak ero ngersaknone pirang suwe ya disebut selama-lamanya masuk surga kholidina fiha abada. Tapi nek Gusti Allah wis mari cukup wis ngono wis buyar iku. Faham? Sebab niku sing dicita-citakno Rasulullah SAW ngene apa? Ar-rafiqil a'la, ar-rafiqil a'la. Napa niku Allah Subhanahu wa ta'ala. Balik nang Allah.
Zaman terus di sapa Gusti Allah, salamun qaulan mir rabbir rahim. Zaman di sapa yu, ya apa kabare sampean? Sampean niku gaenanku. Nggih, ngono. Bertemu Allah Subhanahu wa taala. Ora mek mlebu surga. Mlebu surga niku jajane pangeran, berkate pangeran. Zaman nek kenduren ngoten niku kepingin ketemu sing duwe gawe apa kepingin pokoknya berkat terus mulih. Lek kepingin berkat to ya iku mang wis ndek mburi teko mari ngono salam Muhammad ngono nggo berkat ember. Wis gak ketemu sing duwe nek ana wong kepingin surga gak kepingin ketemu Allah ya padha mbek iku. Kepingin berkate tapi gak kepingin ketemu itu ya dilebokno ambek Gusti Allah ngatasane swarga ae ngono wong ngatasane berkat ae ya wis pokok wis didumi kono ngono wong-wonge gak gelem ketemu Allah niki nek kados jenengan ya eman-eman lha apa sing penting ini ketemu jenengan ya Allah padha mbek nang sing duwe omah sampean ngomong dereng mulai tak cak dereng panggil jenengan kok ngono. Sing penting ini ketemu jenengan. Berkate iku mboten masalah, keduman mboten keduman. Sing penting oh keduman cak lha iku sik akeh kok gawon tambah didobel-dobeli sampean. Ngono carane. Lek mulai aja cepet-cepet. Didobel-dobeli. Sing duwe omah seneng. Duwe gawe zaman napa jenenge gak mulai dhisik kula dereng panggih jenengan tambah didobeli berkate sampean lah lek kepingin berkat ya iku mang sing dhisik-dhisik iku mang sallallahu Muhammad bret wis ya napa kepingin sing duwe omah apa kepingin berkate oh lah iya pinter ya sing duwe omah ya berkat jane wong Nurul Qalbi iku pinter-pinter mugi-mugi hadirin nggih kula jenengan ditata muga-muga nyawane kula jenengan iki mboten padha mbek nyawane wedhus iki mang sing diceritakno iku mau nggih heeh mugi-mugi dadosaken ruh yang mulia nggih dikumpulno kalih roh para nabi, para wali, para solihin nggih. Dateng dikelompokaken Gusti Allah dateng illiyin nggih, dateng panggonan sing dhuwur-dhuwur derajate amin ya rabbal alamin. Mugi napa ingkang kula aturaken iki wonten manfaatipun, wonten barokahipun, wonten kirang langit kula nyuwun agungipun pangapunten. Amin ya rabbal alamin. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wa dinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi fanfa'na bibarakatihim wa dinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa aminna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.